iso. Karepmu ki kepiye? Den Mas Broto iki calon bojoku kok. Kepiye karepmu? Sing dijodohke kuwi aku karo Den Mas Broto. Kudu kowe ceplok. Kepiye? Gua ngarep. Pripun, Mbah? Kok sing buri suwo kok jenengan tasih kepengin joget napa? Wis disuwun. Mbah, tasih kepengin joget napa pripun? Alah, delok-delok. Oh, nggih berarti isih kepengin joget. Ayo Mas, diteruske meneh, Mas. Dibaleni meneh. Teruske lha ngopo to ngenteni wis ora nek sing diteni gek diterusno bae aku. Niki pun amit sewu, Mas Dalang. Niki pun semangat ajeng joget Oh, wis pun semangat niki. niki. Pun pasang kuda-kuda. Oh, ya berarti meneh Kuda berarti. apa kok semene kuda? Lah apa? Belum cilik kok. Kuda kene gede dhuwur. Ada terus kira. Yuk, dados. Lah wani ngangsur apa ora nek diteruske iki? Wis Ya, sananu neruske ge ora ngangsur kok dadi buron. Oh ngarep. tengah jeneng mriki, Mbah. Yo. Assalamualaikum. Lah. Oh, Joget niki, Mbah. Dan joget ora nek gamelane dikira Lah niku gamelan lak kathah banget niku. Oh iya. Lah. Pun monggo. Niki nek diteruske mah tekan ngendi kok. Ku mulih wis Lah Lah pun ngopo? ketoke ngongso banget ora wae dhewe iki. Ngerti wong tuwa kok le mulahno alon lho. Alon. Alon niki bisa. Siji diangkat boko siji diangkat meneh tibake meneh diangkat siji diangkat wis Mas niki wau saka dhuwur ngan wis mengine ngarngir-ngarngir Mas Wahyu. Berapa apa sih aktif kok. Lah wis ora ngarep iki wis ora aktif tak kandhani. Wilujeng dalu Wilujeng dalu. Mbak Sange Mbak Limbo. Limbo. Dos pundi kabaripun? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah pinanggih malih. Nggih, pinanggih. Tesih sami kula nggawa bojo Ah, kula nggih. sing senengane nganggo spray niki. Jin, kok Bar kula genaki niki Mas Nggih, Dalang. pripun? Apa? Lah ora besos lho Pak. Jenengan pirsani wiyagane dalange. Wiyaga sindene do kompak
Hangadi Sarira, Hangadi Busana. Ora sing nganggo aku apa kowe? Jenengan. Lah gene kok sing geger kowe. Lha wong sing nganggo adem ayem, tentrem. Kanan kaya ngene lho. Nganggo spray tesih ngangge Naruto niki Naruto. Masya Allah Naruto. Lah arep tuwa iki sik aktif e. Ya sing tinggal ki ya sesuai lah. Sesuai apane? Aku ki ora buka YouTube YouTube. YouTube. Heeh, YouTube. Ora buka YouTube. YouTube. Ora ngerti nek seragame ngene iki. Oh ngono. Seragame jebule wah. Ming. Ming. Kayak permen ya Pak, manis. Pras ya ping. Dan kita imut. Imut iki nek bupras. Iya. Jenengan ya jare imut. Iya. Imut tegese apa? Ireng ngecumut. Ya, eneng apa, Bu? Dapo? Lha kuwi Nganu menika sinoman nek jarane dhewe sinoman nembe mratitesaken. Juruladi. Nggih, Juruladi. Monggo. Ngapunten Pak Dalang kula mboten seragam niki. Mboten napa-napa. Beto speaker to. Dalem Speakernya dibeto mboten sik ping nika. mboten nate. Spikere rusak mau Rusak. dalu tiba kali Pak Keswan. Ingkang baken nderek Mangayu Bagya kula nuwun saderengipun mugi pinaringan kalancaran wiwitan ngantos pungkasan adicara. Menika wonten sowan wonten ing Sampangan. Mantub. Mantep. Sampangan Mantub Batu Retno Bangun Tapan Bantul Projo Taman Sari. Tepuk tangan. Alhamdulillah luar biasa sing mirsani ngantos dugi parkiran mriko Mas Dalang. Ngandhap piyungan men mirsani kok. Kok tekan piyungan kono kuwi lho. Kono ki ra iso tindak rene yo buka nggon YouTube ya Lah mirsani. nek YouTube ki live streaming seluruh dunia bisa mirsani. Iya, aku ya gumun lho Bu, kan nang omahku rumah kan sempat buka. Pripun? Sing menunggu lho. Menunggu keh banget. Jebule sik mirsani ki ora mung Jawa tok. Lah terus Saka Kalimantan. Iya. Terus saka luar negeri. luar negeri, terus Saka ngendi? Imogiri. Maksudku ya iki ning kotane dhewe, Iya. ya ning luar kota, Nah. nasional dan internasional Iya. ngono. Pun angel niki Mas Pun Dalang. angel sak niki. Angel niki pokoke Ngerti, dikandani angel. Tiangal kaya digawa minggu sing gampang. Pun angel sak niki. Mas Nggih, Gadi. jenengan sesuk ki nek nimbali kula dhewe mawon. Wah, nggih. Mboten sang ngejak niki. Nek kepengin ajeng rampung sore mang nimbali bojo kula tok. Yang padha butuhe kok sing siji timbali siji ora ya ngisruh. Mulane kok ya nggih sepasang saya Oh, enten sepasang. nggih niku. Sepasang. Ajeng mboten kapelan apa Bu? Kapel, Kapelan, mboten kapelan. Niki ngagem busana sarwi merah, Nggih. abang. Abang ki tandane wani. Oh ngono. Aku ora nganggo abang, aku wong tuwa. Nganggo kene Wong tuwa ki kudu nganggo rada kuning ning ijone. Tegese? Kuning iku kebak pengati-ati, ijo ki ben uripe tentrem. Oh, lah nek ireng. Nek ireng Sembrono. Sembrono. kuwi nek waras, nek ora waras. Wong seneng. Masa dilokke TLK. Nggih. Ingkang baken derek bingah. Derek Binga, derek Mangayu Bagya, derek Ndedonga. Nggih. Bersih dusun ki artine ki ngresiki desa. Leres. Kanthi sedakoan. Lho, Syukur. nyuwun pangapunten para panitia ngagem busana abrit. Nggih. Tandane wani tarung, wani nyambut gawe nyengkuyung piye lancare. Alhamdulillah. Aja kaya nggo namu. Ngopo? Panitia kok nggo ireng dedet. Ketok ning ngepres pucet. Ngene iki lho Bu. Desa Tadine damel- Mawacara negara Mawatata. Nggih. Matur nuwun sedaya panitia. Panitia. Kula nuwun kagem Pak Lurah, mbok Lurah, bilih tenggani Pak Pak Dewan. Lurah, Pak Dewan, Nggih. Pak Penewu wonten menika? Nggih. Nggih. Oh nggih Pak Lurah, Pak kula Lurah, nuwun Pak kula nuwun, Lurah. Pak Lurah. Lajeng mbok bilih sedaya perangkat desa. Pak Pak Penewu, lajeng Pak Danarko, Pak Jogoboyo. Wah, kuwi lho mesake. Lah ngopo? Apik-apik nyambut gawe dadi keamanan siki gur kon Jogobaya. Kosek. Pak Jelas, Jogoboyo. Heeh. Wira Pak keamanan piye?
Lah Mbok iya masalah apa saiki kur kon Jogobaya? nek biyen ki jan jenenge ki Pak Keamanan. Saiki diganti Pak Jogobaya. Apa ora mesake? Wis apik-apik dadi keamanan saiki kur kon Jogobaya. Ora teges boyo kewan ki ora, Lah Pak. terus nek boyo ki apa? Boyo ki tegese bebaya utawa marah bahaya. Oh, menjaga marah menjaga. bahaya supaya aman ngono. Oh, tak kira mesake wis dadi keamanan gagah-gagah malah kur kon Jogobaya aku. Ngopo aku takon leren-lereno kowe ora terhormat. Wis apik-apik dadi keamanan malah kur kon Jogobaya. Kleru. Kok paling abot ki boyo darat ngene iki lho. Wis ora kuat ki cek kliye. Kari karep. Ngesaken dawuh. Jauh Pak Dalang. Pak Dalang. Mas Gading iki tambah Pripun? Mas Gading. tambah yuswa, tambah dewasa, kembungi gading. Gading. Gantengnya, gantengnya, Gantengnya. tanpa tanding. Mantep. Iso mbabar. Anu menawi baut Baut niku Lho enten baut ki dari kata BAUT. B Bang bayi ana wong kok kaya ngene. Astagfirullah, kaya ngene iki ya menungso. Elek tenan. T elek. Mas Gading artine apik banget kok tiba aku ngejo astagfirullah elek ora apa-apa aku ketok elek sing penting sehat. Oh. Lah timbang rumah sakit kan Iya. gua gawe bangunan kono jenenge rumah sakit. Kayak nggonku kur gedhek bolong-bolong jare malah sehat, ventilasine apik lho. Oh, ngono Sing ya. bener mula aku ora bangun-bangun kok dikira rumah sakit. Dasare ora gelem saking pelitmu ora gelem bangun-bangun. Nggih, ngestaken dawuh. Nggih, bobile wonten dawuh. kula gumun kali Mbah Baut niku kok Pripun? Lah pripun? blangkone apik werna kuning garing gebyure. Ini ya ampun ampun dipadake niku. Ibarate pari mawon kuning nggih kantun ngunduh. Mosok kari Blangkone apik pripun Mas Gading? Sae wernane kuning niku lho kula. nggih. Cerah. Cerah, oh mboten lho, mboten cerah lho. Blangkonmu Kuning ki apik. cerah murup ngaten lho. Nggih. Apik melih nek dibuka. Amit Napa, ya Pak, nggih? amit. Lho ngeten iki, apik to. Oh lah nggih. Niki dadi- kados bal kasti. Pak, nek bal kasti ki biasane ana garet-garete. Tak garete kene iki ret. Ora kok urip rekoso timen ta. Bal kasti ki apik lho, Pak. Apik kepiye? Ditangkep Mas Dalang. Diantel pisan bablas ning warung kok mancane iki. Bal kasti kepiye? Tekan kono mosok bal tekan kono langsung bayar bon-bonan. Yo bal cetut. Ikut ke? Ikut ke? Nggih. Ngestaken dawuh Mas Dalang. Niki kali minangkani pamundutan. Nggih. Niki pun enten Napa lho? lagu pepeling saking Pak Suharwanto. Oh nggih, pepeling. Nggih, sampun kepareng nyawer Alhamdulillah. 100.000. Alhamdulillah. Lah, derek remen mireng. Nggih. Niki enten meleh niki ya. Meleh nggih, Sik dibuka riyen niki. Nggih, dibika. Niki wau niki. Lho kok kosong? Ulang kene cepet. Wale. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu Ki Gading, sugeng dalu. Niki kula saking Warung Wader Pak Suko badhe nyuwun tembang Sinomparijata. Mugi-mugi warga Sampangan Mantuk diparingi sehat berkah barokah. Matur nuwun. Amin. Matur sembah nuwun. Niki nggih pun wah jan. Oh, saweranipun Wader. Wader nggih. Wih, Pak. Ngene ki Mbah Baut ora tegas nek ngene iki pisan. Nggih, Pak. Lho, lah niku ki malah koyo Pripun? sampel iki jane Mbah Baut niku. Sik. Wader di Aku mak teratap tak kira sing nguyak aku Bang Plecit wingi kok candha kowe. Ninja Tori. Anu kula Menika pikantuk wonten. anu seratan Oh, iki. enten melih. Nggih, amit. Atur nuwun peparingipun Wader Pak sinten menika? Suko. Pak Suko. Nggih, Pak Suko. Nggonku wadre cilik. Lajeng melih. Lah niku mboten ana tulisane niku. Pak. Ora nek tulisane Niku mau beneran bapake sapa tulisane. ditakoni ora tanggung jawab bapake mau Pak. sing digoleki. Pak. Golek ono. Iki amplope coba amplope. Budi Pak Balang kok aja-aja ki nganaki kene. Amplope iki ora ono tulisane. Pak, mboten ana tulisane. Tanggung jawab Pak sapa mau? Lah dalah sing Nang endi? Wong
kok senengane apa-apa ki nek entuk amanah ki kudu sing cetha. Lah dalan. Lanter Jenengan waca. pripun iki niku pinten persen sing karuan limane niku udah. Tegese iki ngersake lagu napa ora nek tulisane? Lah yo aja gek lagune napa? Ning tulisane Bapak. Wonten jero. Wo. Wo sik, Bu. Kan, Tulisane nang jero tak golekane sik. ngono maksud iki jero amplop. Ora jero omah. Lho jare tulisane ning jero arep tak goleki mrono kae lho. Kene lho kene. Angele engko apa-apa. Piye tek iki? Amit nggih. Lho tulisane ning jero arep tak goleki men jero kae. Amit nggih Pak Dalang kula. Nggih. Tulisane ora. Lah boten enten to? Ora ono ki rono Boten meneh enten takokno Mbah. sebelah Mbah. ngendi tulisane. Ora Boten enten ono. Mbah, ditilaki mulai to. Ora ono. Pak mboten enten tulisane. Pak jenengan ampun damel prahara Pak niki mangke iso dibelah kula. Mboten enten tulisane niku lho. Anda tidak beruntung niki enten lho. Padahal ciki we undul. Enten duit. Walah. Eneng nggon ngendi? Eneng nggon ngendi, Pak? Eneng nggon duit. Nanggen duit. Iki Lah boten enten, Mbah. Mboten enten, Mbah. iki ngene kitir-kitir Eneng iki lho. Endi? Iki lho. Lho. Ora ono takono. Takoke mulai, Mbah. Wong kok so amanah ora genah. Sumpah mboten enten, Mbah niki, Mbah. Sembrono. Wong tuwa nggo dolanan wong senengane doan kuwi kok. Golek kesempatan Pakem harus Pakem kepriye tak go Mbah mudhun nganti kapas kuntek nglusut. Astagfirullah. Napa? Podang kuning. Oh, podang. Oh lah padha. Ya ket mau. Oke apa-apa ki kudu sat tanggap ing Sasmita lho. Sasmita genah sing Kudu ngakoni niki sekali medun ki terus tanya asmane Pak sinten ngersake lagu napa? Nah nggih. Asmane Pak sapa? Lampuh. Ditekoni, Mbah. Asmane Pak. Ditekoni, Mbah. Saking sinten? Padha karo jenengan ki entuk kunjungan ning ora ngerti sapa. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Ijo. Wah, Sapa? Asmane Pak sapa? Pak Eko. Sapa? Pak Ijo, Pak Ijo. Anu Pak Jeng melih ditusukani nomor WA, Pak. Modar cara-carane ngeten iki, Pak. Golek 150 ping ijo kaya tebang keselku. Mas Dahlan. Oh, dalem. Menika saking Pak Paijo. Wonten katresnanipun ngersaken lagon Podang Podang Kuning. nggih. Nggih. Adine Pak Ijan kuwi. Pak Ijo, Pak Ijan ora kerja, ora jajan. Iya. Pak Ijo gelem kerja mesti ayem. Iya. Pak Ijo wis jajan. Kalau tak nilai sik teng HP ini. Oh nggih, malih menapa? Nah niki enten to punan niki. Selamat malam Mas Gading. Ya selamat malam Mas Agus. Lah sik WA kono kok. Request lagu 1. Nidam Sari yang nyanyi Mas Gading saweran 300.000. Nggih. 2. Gelo yang nyanyi Mbak Agnes saweran 250. Gelo. Heeh. Nomor 3, Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Orisa saweran 250. Nomor 4, Nyawer Crew streaming 600. Wih. Nomor 5, Nyawer Warga Laras Sudu jebul kleru. Ora kok. Saking Mbak Linda Singapura. Nggih, matur sembah nuwun luar Mbak biasa. Linda. Bu nek rezeki nemu dalan iki. Niki saking wah niki enten melih niki. Nggih. Nggih, saking Pak Babin Bu niki. Request lagu le Manut Pak Dalang. Lagu apa Manut Pak Dalang? Manut Pak Dalang, oi manut Pak Dalang, manut Pak Dalang, oi manut Pak Dalang. Ya, boleh iki bocah ding ora aku malah. Ya ora ngono kuwi. Nggih. Niki mengko acekel meneh mana aku koran.
Terus niki enten mulai nyuwun langgam ngimpi Mas. Oh nggih, monggo Oh, dipun nggih. pirsani. Nggih tengah wengi niku. Nggih. Lah kok tengah wengi? Nggih, Ya, turus wengi sik. kaya tengah awan, Mbak. Lho. Nggih. Lajeng tasih malih? Sampun telas nih. Nggih. Lho, Menika sing pertama pepeling. jane nasib Kersakaken. ya dhewe-dhewe. Pirang-pirang atus kepara malah jutaan kur diwaca. Kowe ne entuk 150 nanti arep pedhot iku mloyam mlayu mloyam. Rezekine dhewe-dhewe. Oh, tak syukuri alhamdulillah. Nggih, cabis Monggo, pinten sing putih titingane? iki, Nggih, Pepeling pepeling nggih. den. Bismillah pun awiti, Nggih, monggo. mugi lancar sedayanipun. Piyayi sampangan pinaringan ayom-ayem toto titi tentrem. Amin. Jumbuh kang ginayuh sembodo kang jinangka basuki kang kaesti. Amin. Iya, Pak. Rukun Islam. Sik kene hu kok sik ngono tepuk tangan. Lah kae Ibu. Lah rupane kok ngono suarane lumayan Ibu. Jujur ning jeru niku. Anu rupane mboten cah ngangge swara tok mawon nggih. Kang lima puniki katindakno mring para sasama Ora apa Pak, Oh, fansmu ki banyak. Bauter urung didumi biasa. Bauter. Bauter ki tegese Fanku. fansnya Mbah Bau itu namanya Bauter, Bauter. Mas Dalang. Bauter. Kayak piyayi sing ora tau lara. Sopo? Palo ya. Angge lara waras, lara waras. Yuk. Ojo. Aja padha ditinggalke. He. Bersiji Wingi iki aku dikeploki tak parani malah ditonyo jebul aku iki. Pen bauter. Bauter ya. Pokoke bauter ki anggere 100 langsung tak tukokno kaos. Kaya wong tipis. Nek Wong anggere entuk bauter fansmu penku 100 tak tukokno kaos. tak tukoke piro? 3. Lah ono wong sing fane 100 kok. Lah ya engko gentenan, sementara kan urung kadum. Sedina dienggo kono, sedina dienggo kono. Munduri aku sugih. Kaos napa nih? Rukun Islam punika sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Janjos. Ses. Piye, Pak? biasa kayak oli Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ibadah haji Terus Rukun no. Islam sampurna. Amin, monggo. Pepeling monggo.
sembahyang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah sampurna yen berjamaah salat saya tingatake tindak mungkar prayogane ditata salat sunahe aja sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedelo sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kaparep besok munggah swarga La ilaha illallah La ilaha illallah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wis wancine tansah dielingke wis wancine padha nindakake akan wis kumandhang wayahe sampadang tapi wajib gawe pangeran salat dadi cakaing agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumakninah sampurna yen berjamaah salat saya tingatake tindak prayogane ditata salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sadelo sakelan tawakal pasrah sing kuwasa yen kaparep besok munggah swarga Nyendikani dawuh sampun. Matur sembah nuwun. pepeling ki caos pemut Nah, marang Gusti Kang Murba Dumadi. aku kadang kok deloke wong kondange penak kok ora dijogeti, Mbah. Lho ya delok-delok. Nggih. Tembang ki eneng sing curhat, Ngono. eneng sing watun menghibur, Oh, ngono. ning ana sing kanggo tepo patuladan. Leres. Pas Dadi peling ya ora awake dhewe aja ngene. papan. Arep Nggih. kepenake ya. Tahan, tahan. Leres. Nggih. Lajeng menapa malih menika Mas Dalang? Jeneng niki ya Sinom Pari Soto. Oh. nggih. Nggih, neng niki didamel fragmen. Oh, ketapruk. Nganu ketoprak. Nggih. Digawe apa? Fragmen. Oh iya, ayo nang Bang Juk. Lah ngopo? Jare kon ngamen. Fragmen. Fragmen kaya nek ketoprakan kaya Kang Mas. Kang Mas. Ngono kae lho. Nggih, mengke niki Mbak Orisa mungsuhe kali Mbah Baut. Oh, siap. Mboten samangke aja mungsuhan sakniki sisan. Mungsuhan Berarti- nganggo acara. Engko mungsuhan saiki padahal jam isik. Biasane nek Tulung. Alah. opo iki nggo aku nek jenengan ki kanebo. Mas, panitia kanebo. Nek ora aku ora apa-apa. Ora biasane aku kur nganggo serbet nggon wedang kae kok ngono.
Ya aja ngono kuwi, barang ngerti masol terus. Mas apa? Mas Sol. Nggih, menika berarti Sing gandrungan dirumi, kalian Derek. Mbak Orisa. Nggih, kali Mbak Orisa. Jan waranggonone cantik-cantik. Wah, nggih. Luar biasa. Ya, wis rasa. Dasare agemane pink, Pink. lipstike yo pink kabeh ngene. Ning Pak. aku tau ping ngono kuwi lori ning ati. Lah ngopo? Ora dibuka blas. Kae pink ning nggon BBM. Monggo wis tak pang ping. Nggih, monggo Mbak Orisa. Nggih, ngagem spot. Nggih. Monggo Bu. Mangke Mbak Orisane dados Terus Suminten. napa? Oh, Suminten. Nggih. Oh, Suminten. Kula Sarintem. Aku dadi Den Mas Broto. aku dadi Den Mas Broto. Ha kepepete kok pemaine ketoprak wis laris kabeh. Satrio Entene iki. niku nggih niku mboten apa-apa. Den Mas Broto niku kudune gagah gede Lah dhuwur. niki pun wis dianggep mawon gagah. delok TV-ne, lha nek kur 3 ya gur cilik ngene iki. Lah nek TV-ne 40 ini gede dhuwur, lah gur 3 kok ya kur Kene tak tekon. Tekono. Milih aku sek sike apa jenengan sek sike? Ayo delok-delok kekuatan. Ya nek kon aku kuat aku tak dhisik. Oh ngono. Ning nek kira-kira kowe kok tanggap lho, kowe tanggap lho. tanggap. Nek kira aku piye kowe dhisik oh. Lah kira-kira kuat apa ora? Ya tak doping sik. Dopeng opo? Penisilin. Penisilin iki obat luka. Lho, lah nek nganti luka hatiku. Iya. Gak. Kanthi sok romantis. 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 Nek karo Mbak Risa. Bandung napa ajeng Broto? Broto, aku tak dadi Sartio. Dadi bandeng wae. Wah, gah wingi ora digoreng ora kokan lenga gur bosok kok. Ora dadi bandeng. Oh, oh. Neng tananan lho, ora celelekan lho, Mbak. Iya, aku serius. Aku tak mbayangke sing ganteng-ganteng ngono. Bayangno timbang kecewa kok hasilnya kok ngene, mbiyo penenge Lah nek dirahapi. delok ngene iki lak ya Broto ki ya ora kaya ngene. Ya men ketok Broto ki wangun. Nah, Lho ngene lak wis kaya kes-kes to. Yo, Den Mas Broto. Ayo maju bareng Mbak Orisa. Eok. Ngendi ono? Arah ketoprak kok malah jengking-jengking. Ya Broto milenium. Milenial. Emang milenial. kaya Dadi karo main ketoprak ki dadi anak Ning ngerum kok rumine. omahe Rumini ki aku turu nggone Rumini dadi ngerum ngono lho maksudnya ki. Yo manut Mbak Orisa mau Mas Broto apa Bandung Bondowoso. Dadi Suminten. Aku Satrio iki tenanan ya ki. ya nggih. Siarke. Nuwun para pamirsa budaya. Sugeng pepanggihan kalian ketoprak waton mlaku. Wonten ing dalu menika badhe mbabar cariyos kanthi mawa ira-iraan. Suminten stres. Terus dereng nganti edan namung stres nggih. Para paraga ingkang nindakaken jejiban. Orisa wonten ing dalu menika dados Suminten. Baut wonten ing dalu menika dados Den Mas Broto. Niken Sarintem dalu menika dados Cempluk. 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 Wonten karsanipun para pepundhen, para pinisepuh, para pamirsa budaya. Sugeng mirsani ngantos sak paripurnaning cariyos. Suminten stres sumangga.
Den Mas Broto kok kaya kinjeng. Kocom. Le mlaku sing gagah, Mbah. Kacamatamu. Satrio kan mlakune nganggo irama. Gagah. Alon, mlakune Satrio ki alon. Mbak Orisa wis Alon menghayati. meneh, Mbah. Mlakune luwih alon. Yo. Set. Cetrok. Den Cok. Mas Broto ki nek Alah. ngendi? Iki si Dora. Sida. Sing apik lho. Anu Mas jenengan contoni nek dadi Satrio, Satrio. Dicontoni. Contoni nek dadi Satrio ki kepiye lakune? Contoni. Nah, ngriki. Yo. Ngadeg. Dicontoni. Le mlaku dicontoni. Contoni kok. mlakune Satrio Nah. niku kepripun men iki Pak ngene iki kaya Pak Kiswan. Ayo. Set ngoten. Contoni. Nah, Yuk. nah apik iki. Cetrok. Kuwi karo mengu-mengu iki. Cekcok. Terus gandrung. Cetrok. Plenyi nyik cet. Wis Mbak. Nganu sing kajenge di Romane ora ketan sak. Lah kan urung tak Satrio aku ki. Satrio kok Sartio. Iki ra konsep blas iki. Yuk. Den Mas, sampun sawetara dangu kula ngantu-ngantu rawuhipun panjenengan. Lho iki suminten. Wih, ngono kuwi ganteng, kuwi. Pak. Lho, Dek. Iki suminten. Inggih, leres Den Mas. Banjur napa sliramu ngupadi marang pun Kakang? Nah, Dadi rada cetha. rada gedhe. Banjur nopo? Ora cetha. Lho iki. Lho iki. Iki Den Mas. Ora ngono. Melirik-melirik wedi ya. Lalu iki. Rekoso iki. Sing gedhe Mbah lah kowe cilik. Oh, kurang dhuwur. Disalep sikik ben gedhe. Ah. Wingi kleru malah. Lah niku tau kula salep Malah mlonyoh kok. Salepe apa? Remason. Wah, ya salah. Ah tulung-tulung nek temen. Arek kon reaksi kepiye kur panas kabeh nganti tanggaku melu panas mergo aku muni-muni. Oh ya Mbak ya. Mlakune gagah, pangandikane ya cetha termoco. Nah, Matur Ampun nuwun nggih. ampun lenggah riyin. Yo, yo. Ora pas jenengan paske. Ya. Sik berwibawa. Wibawa. Ya, yo. Den Mas. Lho iki. Lho iki. Hei. Satrio ki sik wibawa kok iki. Lah iki ora ono anu ora anak ratu. Kurang wibawa. Kurang wibawa iki. Nah. Den Mas Broto. Sing cetha. Lho iki suminten. Iya. Ya. Masuk. Ning polahe ra sajil-jilan. Sik-sigan. Ana Mas Broto pola. Saking seneng ku iso dadi Ya satria. iya, engko nek nang jaba. Suminten. Ana apa golekipun Kakang? Panjenengan menika wonten pundi to? Lho, aku ya buruh. Ngendi yo? Mas Broto buruh. Anak ratu. Buruh teng Jayengan. Ora kena. Ora kena. Ora kena. Anak ratu ki ora oleh buruh. Anak adipati. Si Dora iki kan. Si Dora. Tetep perkoso balekno separo ya mulih we Bu aku. Tetep beban iki aku. Dadi satria pisan. Balik ke separo-separo kaya aku. Mun separo wis entek. Wah, suminten. Nah, Aku ya ning kasatriyan wong ayu. Aku mirsani isining kesatriyan. Kowe golek aku napa cah? Nggih Den Mas, panjenengan kok mboten rawuh wonten gubuk kula. Ya sabar. Ya ora ngono kuwi. Sing wibawa lho Pak Wibawa. Melu penonton ki aku. suminten buka gubuk kok bungae. Tobat aku. Wis sampe lho iki mau wis sampe. Wis lumayan ya. Lumayan. Ya lumayan neh. Aja pringisan dadi sik serius. Lah wong duwe untu kok ya. Sing serius. Ono apa? Sing duwe untu rasa merenges ya. Jenengan ki sing ngendi kok ki cetha, paling ora tangane ki sing nyekel mik ngene. Nek cara biyen nak ketoprak ki mikir nang dhuwur. Dadi sing bengok seru. Ono apa? Suminten ngono. Contone ngono kuwi. Nah. Cara biyen kan ketoprak ono apa suminten? Muncul taline. Taline mik muncul nih biyen ketrapruk. Wis ya Mbah ya. Aja.
Nggonku separuh kok PN. Tenang, seminten. Dalem Apa kowe Den kapan Mas. karo pun kakak? Lah ya sak iya. Jual mahal no. Kan ra gelem, Lah, kok kudune gelem. kan iya. Lah kudune kan aku ora gelem to. Iya to, kok ki kler, kudune aku ora gelem. Bahasane aja ngono kuwi. Suwe-suwe tak idak tenan kok iki. Ayo Mas Jan. Lho, bahasane iki ya basa ketoprak lho, Mbah. Basa kono-kono. Suminten. Dalem Den Apa kowe Mas. golekipun kakak? Menapa panjenengan kesupen? Lho, apa to? Menawi panjenengan kalian kula menika badhe daup. Daup. Oh. Iu. Panjenengan mboten Apa kowe ora ngerti to? Nek aku ki wis dijodohke karo cempluk. Dadi ora iso bebujuan karo kowe. mboten. Lho, Rama panjenengan menika ngendika kula kalian panjenengan menika badhe didhaupaken. kowe ra sadurunge aku ketemu karo cempluk, lan aku ki didhaupe karo cempluk. Dadi wis ora iso karo kowe, Sumin. Mboten Den Mas, panjenengan kedah daup kalian kula. Ayo to Den Mas. Kira tentangan piungan kono. Mas, lampune mang pateni sedilo, Mas. Ora iki tenanan jenengan ki ora gelem. Mumpung ora gelem. Tetep ora gelem. Kok ngono mosok ora gelem calange. Den, Ora gelem. Jawab eman-eman wan lha kaya ngene kok. Iki ki ora tenan ora nggon realita ceritane. Ceritane. Aku ora iso seminten. Aku ora iso ampun kados ngaten lho Den Mas. Nek ngono. nek kowe ora gelem iki rasa cekel-cekelan tangan. Cik Endi Wibowo ora gelem dadi jual mahal. Lah kowe Kene Suminten. Dadi aku karo kowe aja nganti nyedak Suminten. awak wis ora gelem kok mek-mekan tangane. Rekoso meniki jan. Anu ora tetep jual mahal. anu jenengan Pak dados Ora satria. wis sampeyan. Wis sampe. Ora iso Suminten. Aku ora iso jejodohan karo kowe. Kedah saged Nah, Aja ngono to, Mas. nah, Nesmo. kipo. Nah, Lah aku ndak kepak itu. Jare kon ora gelem nganti tak idoni. Kudu itu nak kowe goroweh. Ya ora. Disunang sik. Ora tak Oh, ngono to. Atine asine ya. Alah. Apa adanya. Kowe tetep ora gelem. Aku ora gelem Suminten. Aku wis dugake cempluk. Mama Nesmo. Aja kaya ngono to Suminten. Den Mas. Suminten eling Den Mas saged boten mriki lho. Aja ngono to. Saged niki lho. Aku wis dugake cempluk ora bisa karo kowe. Jagat pasesan bakal ora ngira babagan jebone wong tresno tenekan ora ngerti kahan. Panjenengan menika ampun kados ngaten. Mbak, Dimidanget keriyen yen dipersani riyen awake to. dhewe jajan nanti. Yo ngkon jajan ning kono kene isih bukake awake dhewe wong loro. Wah, nek kita tinggal ngethoprak bojoku ilang cah ki cah. Aku kowe nek sinau tenanan malah teng genduli. Ngono yo. Ayo ngene aku. Kono rumaten bojoku nek kok rentek Banjar pekaranganmu kowe kono terus. Lah apa aku mententek po? Nyatane kono ginu-ginu aku iya kari balungan. Suminten. Dalem Den Mas. Aja kaya ngono. Ibuke sing ngendika dasare pawakane nyengkirik jane. Lha Bu. Wis rasa gagas penonton. Aja nesu. Ketoprak iki ngetoprak rasa gagas penonton. Sesuk anu nek ketoprakan siaran radio kowe. Dadi rasane sing nonton kae lho iki panas e penonton iki jan openeke lho ngeloke jan. Suminten. Dalem Den Mas. Eling to, aku ki wis dugake cempluk. Kacang. Wah, aku kacang ya. Oh, lho penonton. Nanging
Wonten nati kula menika wonten manah kula menika namung wonten panjenengan Den Mas. Pupusen tresnamu Cahayu. Boten saged. Satria kang bagus. Boten saged Den Mas. Aja kaya ngono. Aja ngono. Sing apik Iki lho. lho Den Mas. Nganggo iket sing apik, bathik ngono kuwi. Dadi ngene Suminten. Gegeden. Aku ki kurang opo lek ku sabar ngadep. Gegeden. Malah kaya takesi. Lah ikete wis tak nggo nyemplik iki. Meng pucuk tok. Wis pupusen atimu ya. Pokoke ngene lho Sum. Wis kalingan karo tangga kukur Samsung. Pokoke pupusen atimu Cahayu. Isih akeh priya bagus kang iso dadi sisihan. Boten saged Den Mas. Tresna kula namung kagem panjenengan Den Mas. Grocok. Apa kang Kula tresna kalian panjenengan. Bola bali tak elinge Cahayu. Atimu ditoto aku ki wis didekne cempluk ora kelakon kowe bisa dadi garwaku. Ampun tebeh-tebeh caket mriki lho. Pinten? Caket mriki lho. Caket. Lah ngeten niki lho Den Mas. Cocok mboten Pak Bu? Wah, sing kono kae cocok sing kono mboten karo. Ketoke le marem bareng mboten. Wong satria baguse kaya ngene kok. Lho. Aku ki asline ya kepiye arep Mbah, etok-etok. gentenan ikete. Melu butak aku. Wah, nek arep gentenan ikete ya sak sirahe wae aja kok tok. Wis kadung tanggo kok, mosok kok ikete tok sirahe dolan sisan. Endi ana? Mah kepiye Ya lho? butak aku. Iket kok sak dudukane. Komplit sian iki lho. Pinten? Sing sabar, sing sadar. Ora kelakon aku dadi garwamu Cak. Kaya sarang walet e. Panjenengan ngersakaken menapa? Penonton ku jon suarane ora enak blas. Mbah Baut kaya sarang walet. Lah iman walete. Mongko walet ki sing ampuk ora wae. Ulah iya. Ana wae. Den Mas, panjenengan ngersakaken menapa kemawon kula badhe nyendikani. Aja ngono. Ngersakaken menapa? Aku ki jane duwe kepinginan ning ora karo kowe, karo Cempluk Cahayu. Mergo Cempluk iku calon sisian. Taratamtu tak tu Mbah, Apa? niku semenit 1.000 lho, Mbah. Wah, 30 niku. anak ratu kan nganggo serop. Anak ratu semenit 100.000 keserop ora nek. Anak ratu nek ning 100 ki apa? 100 ki apa? Ya kene. Lemahku wis dinyang swidak. Dadi kok bayar iki aku. Kuwi kagungane Mas Dalang ampun. Sik modal sithik to. Ngapunten, Mak. Nek jenengan ki nganggo iki. Oh iya. Aku ya dikira ora iso. Iki sandale sapa meneh? Iya. Lho. Dadi Mas Brontok iki Ngene Suminten. Mas Brontok. Anu gocek ya, Pak. Dadi ngene Suminten. Bleterane wong wedok ki rekoso ya. Rekoso. Nah, ini ya Lah iki aku nganggo sak jam pi anyang-anyangen iki.
Tenan ya anggere mlaku lir. Mlaku lir. Dia kok anggere mlayu lir. Lu aja nganggo wis. Teruske. Kula badhe ngladosi panjenengan kersa mboten? Ora bisa, Sumi. Sekedap mawon. Ora iso. Sekedap. Wah nek kurus delo ya aja. Ki engko blangkonku klebus. Maaf, Kis. Weh. Mas Kiswan. Lho kan ning kene iki padha. Dadine Maaf, Kis. Ya. aja ngarep mburi. Jane biyen yo ora Kisban dik sik nom. Sapa? Iki, gur Kis tok. Lah barang wis sepuh iki Kisban. Mergane? Lah kuwi wis paron-paron. Oh, kebak wan to. Dadi wane wis ban. Iya, terus kena. Lo mampa tanpa Minten aja kaya ngono minten. Isen menawa disawang para kawula. Aku ki satriya wong ayu. Dianing jelo iki. Monggo ten pojokan mriku lho, Mas. Sekedap mawon nggih. Ora iso. Ora iso. Kula namung tresna Den Mas Broto. Senadyan Cempluk ora ngerti, ning aku tetep tresna marang Cempluk, ora kepengin nglarani atine Cempluk, ora iso Sumi. Kalih kula mawon, Ora Den iso, Mas. Sumi. Kalih kula mawon, Den Ora iso Mas. Sumi. Tangane aja maju-maju. Heeh. Pramila babar sajebul suwinten gedhe tresnane marang aku. Yo. Den Mas, kula namung tresna kalian panjenengan, kula boten saged tresna kalian priya sanes. Bola bali aku wis matur. Aku wis kandha nek aku ora iso tresna marang. Ampun kados ngaten, Den Mas. Aja kono kono. Kula Suminten. Suminten. Kula Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Den Mas. Karepmu ki kepiye? Den Mas Broto pamirsa, Karepmu ki kepiye? Den Mas Broto iki calon bojoku kok. Kepiye karepmu? Sing didodongke kuwi aku karo Den Mas Broto. Kudu kowe ceplok. Kepiye? Gua ngecarep. Gua ngeceplok. Bubar. Calon bojoku ta uyak-uyak. Karepmu ki arep kepiye? Den Mas Broto kuwi wis dijodokke karo Ora iso. Hah? Hah? Yo loro. Loro. Iki calon bojoku. Iki ya calon bojoku. Ora iso. Iki nggon Ora iso, iki nggon aku. Iki nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Nggon aku. Sing apik kowe tangane aku sikile. Iki nggon aku. Nggon aku. Hop, anu Mas, tunil ditutup Mas. Nggih, sampun. Sik, nganti nglumpuk dadi siji. Lah barang kene dicengkewe kene kalah malah masuk rene iki lho, sik. Lho pelakon dadi satria pisan memulis. Sampun Mas Dalang. Sampun dipun minangkani, matur nuwun. Apunten nggih, Mbah. Kula nyeksa panjenengan. Ora apa-apa. Salin. Sakit. Ora masalah. Engko nek nganti kenaiken aku. Apa? Kancaku ketedhun aku pilih kenaiken aku. Nggih, sampun Mas Gadeng nggih. Nggih, sekalian Mbak, sekalian Oh, kembang pripun? gawe. Oh, saking Bu. Enggak sakit Mbak Linda. Linda. Oh, Mbak Linda nggih. Nggih minangkani pamundutan Bos saking Bu Linda. kacek. Kesel tenane. Sik leren sik kene. Leren Anu sik. Mas, nek sone kesel leren yen Mas. Sone leren yen. Ra oleh leren.
Jenengane Aku kesel kon leren, kini sone ra entuk. Ya ora ngembut gawe. Oh, Leren sik, Len. Terus Mas. Duduk kayak minum, Mimi. Ayo Nggih, no kembang rawe. Nggih, kembang Saking rawe. Bulinda Singapura. Nggih. Menika ngersakaken kembang Kembang rawe. rawe. Dipun Dikancani, nakani. Pak. Monggo Mbak Niken, Ji, recangi nggih. sendiko. Siap, Mbak. Hati-hati ngerti ning kabel barang untung ora nyaut untuku kowe mau. Lucu. Iya, kembang rawe monggo. Nggih, monggo. Yoi. Ayo. Oh ya. Walang kaji, walang kaji, poko belok. Oh ampe-ampe, dalam kupu-kupu. Siap makan nasi, kalau malam minum susu. Susu. Rasanya enak tenan. Susu ronda, rasanya rada sempol. Maju tadi, Terus mundur tadi. Maju tadi, mundur tadi. Maju, mundur. Ayo. dikembangke rawe ya. Ayo Mbak Niki. Oh, Mbake. Yo, Mbake mubeng yo, Mbak. Ayo Mbak, tekan ngisor Mbak. Tane wong seneng nunggal sabale. Wiwitane lunggah jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyakal tangane. Banjur omong. Mas, aku tresno kowe. Mbak Niken. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe saben jejer nyekal tangane.